ana panggonan blas-blas ae. Panggonane wis entek kabeh. Panggonane entek. Di panggonane wis entek. Aku manggoke iki oleh panggonane nggo kuwi dhewe. Piye? Kuwi dhewe panggonane aneh. Kuwi dhewe gak apa ya. Wis ngene. Iki cek son iki ning daerah Karangasem Kediri. Hei, tuku. Hei, tuku. Iki tangga, pedhot tangga dhewe iki. Pedhot tangga dhewe. Pedhot tangga dhewe. Pedhot tangga dhewe, Mbak. Pedhot tangga dhewe. Akeh bakul jejer saret-saret. Pol iki pokoke akeh wong. Rame pol bola. Rame bola. Pol rame. Pokoke pol rame, pol rame. Ini. Ade? Pol. Ini bakul saret-saret pokoke. Macane wis entek, macane. Macane entek. Mari kene iki. Laris. Wakai kena wamen pol bola. Saret-saret pokoknya. Kalau udah wamen pol. Saret kena. Wamen pol pokoknya. Pol-polan. Iki Karangasem termasuk melo Badas bola. Badas. Iki termasuk daerah ndi, Mbak? Daerah ndi iki? Karangasem Badas. Badas. Iki ceritane iki acara apa? Ceritane ya sonsonan. Sonsonan karena apa lho opo kok? Enggak. Memang anak-anak rojo. Roso. Rojo sonsonan. Sonsonan. Wah. Ono to bae. Dadi ngono bola. Ceritane mbahne iki mau ceritane iki ya sonsonan iki ceritane. Ceritane sonsonan. Ceritane sonsonan ngono bola. Ceritane sonsonan. Ari channel. Wah. Channel. Wis kene ya bola ya. Pokoke infonya seperti ini. Iki mafia telur gulung ora mafia. Biasane ning macan iki. Nggon aku arep tak kei pawang pentol. Biasane ning macan iki. Biasanya macan di macan kerah wis sepi, Mbah. Ya lumayan ning minggu. Ya wis. Antum selamat ya, Mbah ya. Antum selamat kabeh, bakul-bakul ya padha wakeh iki, bakul-bakule. Mbah. Dira rame iki lho. Pol-polan kok lho. Ade. Dari pol-polan. Oke, alhamdulillah mlebu ki wis oleh 50 kena nggo balekno tikete. Wis alhamdulillah. Pokoke di gawe biasa ngono. Wis ngene ya, Bolo. Wis ngene wis.